Bos Godes. Halo bos. Itu no bos, ibu tuh diakeh bos. Iki ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bos. Arep tak long loro jane. Piye? 500 bos. Wedhus iki ku rembane ndak umum bos. Pakane kelaras gedang iki lho. Yo panggah doyan. Iki dina suket kan larang lah bos. Lah wedhusku iki istimewane mbok pakane kelaras gedang, panggah dipangan. Apa meneh sak entut-entute gedang mbok masak, mbok olah sik ngene iki lho bos. Lah kaya panggah dremban lho bos. Wong enak, wong doyan lah bos. Iya bos 500 isine bos. Oke siap. Oke siap bos. Payu bos, payu. Payu.